Wa asta'inu ya Allah, wa asta'inu ya Rasulullah, wa asta'inu ya Habiballah. Allah, Allah ya Maulana Kholifah Rasul, ya Maulana Kholifah Rasul, ya Khabibi wa Sayyidi Nyuwun Gandul, ya Khabibi wa Sayyidi Nyuwun Gandul, Gandulano Gusti Sinuhun Syarif Hidayat, Gandulano Gusti Sinuhun Syarif Hidayat, lagi ngamanaken Dzohir Batin Kabeh Rakyat, lagi ngamanaken Dzohir Batin Kabeh Rakyat. Apa maneh iki jaman Bangete Rupek, apa maneh iki jaman Bangete Rupek, Syetan Teko Musuh Iro Bakal Ndesek, Syetan Teko Musuh Iro Bakal Ndesek, Arep Podo Mlayu Mlayu Neng Andi, Arep Podo Mlayu Mlayu Neng Andi, ngalor ngidul ngetan ngulon neng Syaekhunal, ngalor ngidul ngetan ngulon neng Syaekhunal. Jangan lupa like, komen, subscribe. Terima kasih ya.